rale, ayo rale. Ada prono ojo usah lintang sikil. Wes entek sabare kita ilusi. Wong lanang iki gagah lho, kok usah di. Ya si banter sul. Ada prono. Cekel kowe. Ndang nyanyi. Kok usah. Wong ayu tresna. Mangane cekel. Kinerya tombo. Ogah aku wong gandrung kok wedok kaya ngono. Hei, Ini bisa lho. Dicekel astane. lah kowe yo ngene kaya paring-paring ae. Langsung cek ngono lho, Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawati. Ini di atas panggung ya, Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ade, Bro. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Iya. Ayo sampe obah nek gujer sikilmu. Ayo. Biar ya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa, Mbak Niken. Oke, Mas. Ya kalek tanganmu ki kok. Maaf, permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Mau ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa. Wong ayu. Melek to merem. Namu kinerya tombo. Melek to melek. Susah jroning patenku. Jalan kan? Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ungi banyu segara rasaku ora bakal Rangkulan kan? Dirangkul kan? Dirangkul kan? Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul, sing kenceng, banting kan? Banting. Ayo, lah sulamo ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Ya, malah iki apa lho, Mas? Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mipsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyayi loro. Nah. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo kelas aku wisan. Ayo. Monggo, Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. Thank you.